Sahur, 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 Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wih. Arab lah. Arif. Arif lah kok. Gelisah. Oh, bingung. Bingung. Wih. Iya. Telepon Arif. Allah. Rip. Mati lah Arif. Wis. Ojo. Oke. Kalian. Opo? Lali opo? Lali opo? Aku lagi kalau Wingi jare konceng ini. Lah iya saiki. Arek iki koyo kesambet. Sambet om Arif. Mate goblok. Arek koyo kesambet. Iki arek iki opo? Opo? Ngomong. Ari-arimu ketemu ta? Mari sunah. Lapo ngene. Ya lapo ki cengkono. Iso ngerti kene iso ngomong. Kon lapo? sing rada sabar kontrol posisi. Oh, salah tempo, Pak. Alah, yes. Wong Jawa ya kene iki. Arif. Entak. Ding tak. Ceng endung ter. Ngono re. Kon lawan ya kapela barang. Ayo cerita ono apa sih adek? Ono opo Arif? Aduh. Oh, sik. Lungguhmu tuker. Sawane salah terus sih, Pak. Lungguh sik. Nah. Ya, Pak. Ini loh biasa. Awakmu sih bermasalah. Sampai sih masalah. Ada yang nyoba Keisaran, Bang. Nah, kira ada kursi sumpek lah. Kayu lagi. Apa sih? Bojo meteng. Langsung sumpek aku. Teman-teman. Iya, Pak. Iya wis tak rabi. Loh, guru kan. Ojo lho gini Pak Udi ya. Guru gak rabi meteng temenan ngeluh aku. Ada apa sih, Rip? Awakmu kok gak wasik kan lho, gak Iya. biasane. Jadi Arif aku- meduloi. Kalau. Gara-gara Wingnya kan kosong. Mau. Wingi. Ya kan wingi. Oh iya sih. Terus aku mau ngombe. Heeh. Lali aku gak oleh kosong kan. Iya. Bila ngombe ae. Terus Terus seger. Iya. Jadi wong poso panas-panas ae ngombe moco ya ngombe kasak. sekarang merasa pos aku gue batal ya. Oh, alah, masalah ngono tok ta. Terus awakmu ragu-ragu. Ibaratku ya apa ibaratku berarti? Ibarat. Ibadah. Ibadah. Iya. Ibadah. Iya. Nah, tapi mana mbok terus tau enggak posoe? Ngombe ini sih terus no. Ya salah. gak lali Rip iku Enggak kan ngerti. kelas cilik. Dan Ya ngombe aku kalau batal gak sih? Cuman aku berlanjut puasa mana? anakmu Din Alah. jelas no. Nanti ngene lho, nek ketika poso, Mending bapaknya jelas no. bukan salah ya. Bener, anakmu kan kok kau anakku. Iya, kan bapaknya. Monggo Udah ya. langsung jawab ini aji ya. Saja nih. Aji ngenteni dengar. Sik, mari ngene yo. Episode berikutnya ini. Oh. Kau udah dijanjeni lah, saya mau janjeni. Oh, nek masalah poso terus sampai lali. Iya toh? Heeh. Apa meneh sampai ngombe mangan. Nek murni. Arif. Bensin murni. Alah, tak suwe lah iku. Apa murni? Maksudnya nek murni ancen lali. Heeh. Iku gak dosa. Ngono. Iku gak dosa. Ketika poso mbok lanjutno, pahalae pancet jenenge wong lali. Nah, Oh berarti aku sih iso berarti boso. si iso. Lah aku ngombe tak lanjut mangan buah-buahan. Lah. Mangan Acak-acak ayam. iku jenenge Tapi aku lali. iya. Kan lali. Di Ngombe, mangan ayam, mangan buah. Biasanya lali
pisan lho. Lah iya ndi ono lali kok mbok gawe randon bareng lu menil. Ya sewaktu-waktu. Sopo ngerti? Sopo ngerti? Sopo jero? Iku mirip Ono. Iya ono. Intinya ya iku mau nih ketika lali terus mbok terus no poso. Lali gak batal no poso. Sing gak batal no poso. Iku macem-macem. Nah, iki. Aja ndoe. Sing pertama lali. Ya. Mbok lali mana? Lali ngombe. Ya. Lali nek Islam. Ya, apa-apa. Nah, mari ngono kecip-kecip. Nah, biasanya kan ono iki tukang masak, ibu-ibu masakno gawe bapake gawe anake. Dicipi sithik di Enggak apa-apa. gak apa. Ndi ono iku Tenang, kok salah. Masuk bener menang. Ditonton mau bet. Iya, sumpah temenan, Pak. Temenan dicipi kok di. Nah, ini bisa gak dicipi panganane wong buka, Pak. Ayo. Oh. Nek dicipi gak apa-apa, pokok dilepengi cipi lho ya, Mak. Ya gak dipolok lho ya. Kon ngicip sak polo di piye mana. Terus apa maneh? Le sono salah nih sebenarnya nih. Gak, temenan. Terus apa maneh lali? Ecep-ecep. Ecep. Mari ngono salaman ya gak batal poso. Loh, sing ngomong batal puasa Jangan tahu jelasno sing gak batal poso. Oh, iya, iya. Iku macem-macem. Dadi ana mau lali, Ah. ecep-ecep, salaman, habis itu maneh. Apa? Kedip. Oh iya. Kedip itu gak batal poso. Nek sampe kedip batal poso, sedinoan mulai apa motomu? Nah. Ya, ya. Le kedip iku membacakan pesan. Masa? Enggak kedip sih doang. Heeh. Moto iso kucingan nih. Kok iso kucingan? Kucing ini ya. Kucingan iki Ini dipomor. ini. Ayo Kucing. kucingan. Lah aku moto kedip kok gitok lah motomu iku. Juga ini. Hah? Jadi ya pernah nyelok kucing ya. Kucingnya motoran enggak? Kan ngeleno kucing kan di Oh iya. serang kucing dalam. Iya. Kan di bari waktu. Cinta kucing, Iya. cinta kucingku. Wis. Kucing kaya kok. Intine nek meneh-meneh salamane. Ya aku mau ngopro PRT. Apa iki? Loh, masalahmu itu everything is going to be okay. Ah, iki lho masalahmu iki. Loh, kok cumplung siji? Artinya apa iki, Mang? Nah, everything is Everything, going. ini. Everything, semuanya Is going melaku, to be imbuhan, okay. oke. Ini nih masalah itu mau berjalan, is oke, nothing problem, dude. Oh, ada. Ya. Ya, sudah. Guys, Sudah. Untung Oh iya. Nek gak ngono, bungsu. Yes, intine kok meneh nek lali maneh. Intine meneh nek lali maneh. Iya ya. Sudah. aduh. ini beban aku. Nah, gak lucu-lucu kabeh. Ya nek. Ya nek misale nemu ya lucu kabeh. Ya wis. Wis ane lali, gak apa-apa. Gak usah dek galau maneh. Heeh. Gak usah dek mikir ragu-ragu jenenge poso ikhlas ae nating tulus. Sing penting nating tulus. Nah. Nek ancen murni lali, gak masalah, gak dosa, lanjut nang posomu. Wis. Gak ono lupute ku. Udah masuk ini nih. Lama sirane. Wis. Wis. Saiki wis kaya sate imsak. Ayo ade nang mangan dhisik ket mau gurung mangan bahasa Iya, iya. gitu. Wis ayo. Ono ini penting. Yakin? Sendok, sendok.